sarapan. Bakalan bersama-sama makan siang. Mau nge-review masaknya Mas Ripai enak ora? Dewean mah. Aku ngene mlebu lho. Kok jangan nih Pak, nggone sapa dadan masakane. Wah, anu sini kok banyak sekali yo. Masak. Ya Mama guys. masak dhewe aku gak percaya. Yo kok didelok kontene no, didelok. Kontane sapa? Mbak Hani lah. Mas Ripai dhewean sing masak. Anu, aku sing ngawalan delok. Kon icipi sih. Ya Mbak, yo. Bismillahirrahmanirrahim. Roma. Iya. Coba dapat apa kenapa? Amin. Tak ngombe sik, Guys. Allahumma marosak tanah jadi. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Kita di mata. Kita Ruko ekspor endi, ae Mbak? sampai Loh, lah kerupuk ndi? Mengguri cepol le. Suka le. Cepol Dek. Kok bismillah. Jangan gendong gak bismillah. Bismillah kok bismillah ae ra sida mangan. Wah, semongkone Dek sini tak sengaja. Iya iya lah ya. Anu mata nyata apa di sini? Wong wis mau ndek ngaku ndek isane petuku lip abung ngono. Kok sing nang omah rong tangan ndek ngono bocor. Ya guys, ki mangan ning godhong esuk-esuk sarapan. Nek guri Jam aku piro mesti saiki? Jam jam 10. Ya. Enak bara. Nek yo lihat kene mau. Maunya jadi pupuk guys. Kak asin. Dan bene wong ae rasa Kak kode seneng asin. malah-malahkan darah. Kok dek sore bar mangan hoki ku oleh Mbah Damis. Padha mriyang Hokiku. Apa? Hoki ku. Barbecue. Muncrat kabeh guys dene. Lah aku mbok pokoke eling ke kuku ngono tok. Aku didulang yo. Mah, Mama dhewe wong do lesu kok kawan dulang mah le lesu. memang yang ngenteni petok kok. Heeh. Iki jane sekolah ngono enak. Nek mangko tak foto saiki gak yo. Ya yo. Agak tak aja memang foto sih guys aku gak doyan. Panas kok. Panas Ya panas apa Dek? Bola kerupuke kok ngeri kok bumbu. Dicek Mbah Mur dulu. Sak darane Mbak Ani kerupuke. Enak. Ah panas. Besok kan masak neh wong e. Heeh. Banyak. Nangan ae. Mantap nih guys. Ndok kan? Ndok kan? Anak ora nyo. Nah, iki Nek mang kerupuk. tak cipi pedes saiki kok gak pedes. Pedes ora? Enak. Pedes Panas panas. Dek mana padahal pas dicipi pedes. Aku sampe ngene Pak Salih ngono pesen ora kan. Tak seneng pedes Pak iki. Kak pedes. Ya yo. Memang pedes sih, Dek. Kayak tahu, Bu. Gitu ya. Ayah sarapan kurang Mang. Bali Kita enak sing suara. Bali tahu mbak telur ala. Sarapan deh. Sarapan Mbak. Ambiar. Nggih, ala Mas Ripai masakane iki. Emang tuku tahu lho apa? Pasar. Penang jeruk gak menyang. Tahu. Pak Dul. Sing mangan Mbak Montara. Gak Pak Dul Mas Ade. Ya aku tak enteni ora enak iki, wis pasar ae. Cara mono seneng ora mak kon bundang ngene. Cara mono nek sing masak Seneng kan karek mangan. Dia Enak duwe ya, Mak. kopi gak seneng. Malah bar anu guys. Kerja ning restoran. Makanya iso Bali. masak. Jadi ngene Mang, tak umbul-umbulne ya Mak, lah gondoke ambek tahu nek gendong kabeh. ben federasi dan jablok. Tak kabeh. Nek ana diumbul-umbul kok aku wis Nek koi. jembul-jembul nang. Nek ngono kok diumbul-umbul lho wonge. Mulane nek bar goreng sego Mas Ripai ambek Hani, kompore rupane jos. Nomorku ndek ning anu dembulno sebune. Saya mak ombore. Tanggaku iki biasane ki yo kok pas nek mulai sekolah ki lesu mangan. Heeh. Tanggaku ku lho. Anu, Rikal. Sego. Loh, lah kok lanten aneh. Nah. Tapi mongkone gak lebu mak. Yo. Tapi nek sing ora apa seger wis. Man yo lalum. Agak doyan. Lah iki mak nek tuku wong bodoh iki, Guys. Apa mangan salah karakter gini iki. Kurang. Anake bosok siji gembos, tuku kan loro. Ku anak bangun. Sing cilik-cilik bosok ndi? Tetek aku mbok nang yo. Ya, tapi ya cetekno. Iya Mas, yo enak piye? Sesuk yo yo. Besok masak nah ya Mas. Sak yang nah kudune. Yo, kok aku karek mangan yo nyo. Enak lah. Apa buka anu piye warung makan kok piye? Nek Nek masak, buka kok. nek masak sing akeh misan yo. Heeh, dadine aku ki yo karek mangan. Aku rong wulan. Wong wedok-wedok kok gak masak iki. Ye iki.
Dunia Tukuan. terbalik guys. Sing wedok mergawe sing lanang masak. Zaman Iya, Mas. zaman saiki beli kok. Yes. Mantap ki. Mantap. Enak masak ning omah terus tengok-tengok. Tahu Mbak. Satuku. Tapi nek cara wong dino sing wedok sing mergawe lanang. Bali. Oh, Yo karek wonge kok ngono kuwi. tak ya nek ngono bali. Terus saya tahu orangnya. Nek wong kene wedok masak bar masak. Ngomong anak nek dia anak. Nah Terus? aku yo jarang masak, mergawe guys. Untuk tuloh. Wong lu nek kelulo. Nek kelulo yang bingung. Wah, Nonton guys. kurang ngene lho, kurang Aku enti guys. Rasane piye iki? Enak. Dua dahani sambel ngari. Kak Aku kurang guys. Enggak kok, enggak Mbah Mur ya. Mbah Mur, Mbah Mur. Kalau wong mati kene. Parek ya nek mang wel suwek ngonteni monyo. gak apa-apa banget. Malah enak mak nek usul tenanane mangane tak akeh. Enggak sak rijik. Apa? Yang ditekan iki banyune apa jane? Ayo oke. Tak masuk. Ini banyak. Nyamak kayak ngono mah kok aku mah. Nah, berarti ada kemin. Heeh, guys, nggak bunyi. Malah sibuk apa? Eman-eman. Aku golek celingak sing gak enak botolku nang ndi. Ada kemin. Nah, marak ya, marak dilapis monggo malah gelender-gelender. Enak. Akhirnya nek ngomong tuh. Wah, kalau kayak gini anu Ada ember. tamu, ada apa? Ora kok tit ngono. Ada bak. Enggak bagus kok. Ya apa ya cuma kan ngantek papakan kene. Wah, Berat yo. kok kena ya. Nyonyo berarti. Ya guys ya. Nah, kena ora. Tak pekno iki Mau semua. aku arep pesan. Malah aku nemehan pedes. Biasanya kukur-kukur. Bagi ku nganu kowe kipasan terusan adus neh. Apa pe adus ora enggak? Mau somuk, Pak. Moyoy, Enggak ada apa. Apa gak udan? biasa anak biasa angger mulai sekolah kudu adus. Soalnya sekolahan itu kelihatan ambil kayak enak nih. Anu semare warak semongko ngolalap. Bener mertua. Ini aku londok. Mah. Duh, mah kok gitu. Sudah aku. Duh, ora apa-apa ndak pangan. Diresiki godhonge kalau bumbu-bumbu diresiki. Duh, sak resiki kok. Ora kowe kuwi ngono. Lah aku ya ngono mah. Loh. Ngono bersih kok. Adil guys nek mangan, padune wareg kok. Aku wis iki sing gak kena sambel kok tak panganeh, guys. Ngono-ngono. Mangan lelane kon nah ngono lha kuwi wis gak entek warak kok. Aja Ya, jeneng. cote gelem nak tiga indok. Resiki. Ayo. Nambah pedes kan pas aku yoga kok saiki penyot pedes. Mergo bumbune slot akeh, nguri-nguri. Mam, Mang wis aku nyo. Aku kok gitu. Ya. Ndak ale. Mak ndak ana sak prungkol kok. Kuwi gak. Nanti kan meneh ay. Aku Godhonge kudu bersih, ngene iki opo kudu entek. Tahu. Mangnya mau tahu. Mesti i ay. Mantap. enak, guys. Ya Allah. Sapa sing pengen mulih nang desa, dene aku kok sing pengen nang desa sih rukun padha-padha mangan bareng-bareng. Ya. Padha mangan iwak mentah digoreng-goreng gental-genter. Ini. Ah. Mantap guys. Gone. Oh, balik aja. So, Nang banah mana? nanti pernah. Nah, Iki lho. Nggak usah. wis aja sik. Ngono gak entek. Ngono Apa ngeri, tak guys. ngeri. Enak kuwi nih. Besok masak aneh Mas ya. Besok ben didukok ndok mbek. Entah aku ay. Yo condok neh lek genti lek. Wah, Ayam mah. yo. Blenger. Blanger Anu anu. coba ayam nak. Nek ibu mbek ayam dodol yo. Boleh tak. Masak masih. Ya, Ya iya. oke. Oke. Anu kae lah jaluk titik Mbah Dames kuwi. Yo. Ngon bakal Nanti lo buat ngomong. Ora apa-apa ya, Mbah yo. Yo. Si nyo, iki lho. Gona nyo, Si godhonge. iki taune caki. Lha Ya. Wah. Mana? Banget iki. Ibu neh. Iki jare Ayo, doyan. Mbak. Doyan apa? Bisa. Doyan per aku sih iki.
Enggak ae. Yo, Wis. Nek sewenang guys tahu guys. Tahunya enak seneng lek gak enak ya moh. Ndok ngerti deh. Nek poso guys tahu. Nek poso tahu asin. Tahu Bali sing rupane abung. Ora kepangan soalnya do mblenger saiki do kurang tahu wis ngobar bot. Sarapan, Dek. Jabah. Apaan? Ini seguken. Berarti pedes Enak seger lah apa semongko. pedesan tapi enak om. Tenang. Mbah nah, mbah Bu. Menang gede langsung nah. Masih akeh nih. Menang Kurang sunat. bu nah. Gen kaya kuwean, kok gak kowe tok Tak apa-apa ya guys ya. Harapan. Pan, menang gede kok ndang sunatan bener di akeh gitu yo. Terus apa? Jangan tinggal mbah bangun yo. Jempol. Tapi dadak Bu ora tau Bu. Kotong kotane. Nyek arang-arang aku ora buah, guys. Buah le. Buahku tapi dhuwit, guys. Timbang beras sampe mie anu dhuwit. Ya ora apa-apa, karek wonge dhuwit ya ora apa-apa, brang rezekine yo. Sing beras ya didang, sing dhuwit disinggahno ngono lah kok aku yo untuk doakan ya seneng. Beras akeh ya seneng. Walah lah ngombe terus ngono. Aja ngombe yo. Mangan nek lebaran aja ngombe. Enak mat awi. Ku wetengem. Aduh, Bu. Wak loro. Potongnya keluarkan yo. Jadi badik biar nek desitasi kak malah ora tercapai. Wes Jan. Aja mbok jupuk ngono aneh. Wis jek kok Bumbune jupuk. Wis kok alah. Oh sak entek engko mbah Iman. Heeh, Mas teh bumbune tak kon jupuk ngono lho. Mbah Iman tak pangane aku kok. Mbok buah. Kerupuk aja entek ah. Entek, isine piro lek kerupuke? Mak 8 tok isine. Ndek guys, Mbah Neh. Kayu tak kayak tantangan mangan tahu Bali Jadi sak. pemirsa nang mangkok. kongkon ngene. Nyo, kayak sambel sing akeh ya mau nyurap ora nganu lek guys. Guys. Malah anak wetenge loro apa malah. Menang gede nak tak sunato, aku sing oleh dhuwit Oh, akeh. ngekek dadak amen guys sing ape nyunatno. Ngorong. Lha kuwi leh nganu ripaki sunato. Ora entek manuke bar sunato surat neh. Kalau jek siki Wis. Wes, ngono ora wetenge kon maneh. Mas sambung kowe nek kuareken nek. Mili-mili kok. Ngono. Ndang. Mawan. Wah gak sah aku ki. Mah, gak usah. Gede mbok dirang sampe jaluk sunat kok. Ya suka mantap hani kok ya gak sah sunat yo. Masa dhisik? Ya setuwak sik ya guys ya ora waso. Ora le, situak sapa? Ripaki ya. Dipaki cah lanang kudune hani sik, lagi dipaki ngono nek wong desa. Gas kan gas sing ape kelamarani. Tapi nek lanang padha lanang, ripaki nek dilangkai hani tidak boleh paraber. Nek wedok. gak oleh. Ya gak oleh. Berarti dilangkai. Sapa? Lah nek payu adike kangen uruk masik, Mbak Yuni rung aber. Wis. Wis. Wis guys, ludes, warungnya dibuka. Ditutup. Tutup nek. Tutup. Warungnya ditutup guys. Saya ambekan lah ditutup. Kok maneh kok dingorokno ngono sih. Nggo Lah mangan. nek royo buka oleh mak. Kok emak gak masuk. Boleh manan. Wes. Wes yo guys kan hari ini Guys, ngebeng mele-mele. Masakane masakane Chef Ripai, Chef Ripai. Sep-sepen. cep-cepen Lah piye nek gak sep-sepen wong kadang gelem masak, kadang iki mbuh nangin apa mong. jangan lupa subscribe lonceng dan like komen share subscribe di share sebanyak-banyaknya di bawah. Iklan kau cek ben aku sampai jaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hae hae.